kasuno dening Abdullah Mahdi konenge kasuno dening Hasan iku pan kaputra dening Wastasan Malik Hasan iku pan kaputra dening Sayyid Paginawi Sayyidani Parkapur Madani Abdoni Mangkara Jawaanmu utawi kawani kino kusuhin kalika ingalikaliku seakan gadijai lahibun mandoi sakit bibi sehingga para kali wafat maka ucap saudi musuh ingkang kasih Abu Bakar berjadi soleh dan besar itu kemudian sampai jadi ngani kau kabur ceritakan ingsun ingkang ngelawan kabarna kepada satu kodin cailani dukoni sakini wahilaya ing dalam Hidratul Nabi patang atus pitung dasa warsa layan setahun langkung nengke panggonanipun doirat desa Topristan lawan Winastanan desa Jailani iku ingat ranan kaelan lawan dinasakan desa Jailani desa Kodindan Kadaman Kiun kalayan kau sawani semanduko iku bagi-bagi dewasa Jailani sebab bukan itu kasih ibu bahasa Jailani kira ibu mulani kasih Jailani oli bahasa singkat naritakan si Abdul Qadir Jailan nalikane agrosan si rondo dinten Isnen duk sumalah bin ustadan ing sasi Rabiul Akhir dalam Hijratul Nabi kang 100 sawidak lain sanunggal duk sumalah kang umur si Abdul Qadir Jailani pansangang dasa warsa langkah ucap malin saiki musoni wasna Abi Muhammad Abdullah bangrai pamuse anak sungguh guru ing seapun kodin Jailani ing masalah Islam mangko sungguh kang warna lawan kasifat satu siambung koni Jailani ramingkang pasadiran rasmating kang lepas segi kalian kang pasadiran jembar penuh atau jenggot ambas
sakali patuk sangat ingkang soren angling punika ing wirasatan dari wong luhung laluhur ingkang derajat sarta non ilmu yang widik dan pegat mangun tapat kadang wastane kang putra Aba Muhammad wastane wonten den ingkang sunung wanita mung satunggal kecap ingkang ngacaritai sundatan weruh wastaning putra wanita nanging pinangyaken iku ingonito putra dening Seatullah soma ikang bangsa dados sira ingkang paraselan anduweni laku ingkang maluhur lan malih anduweni karomat ingkang agung-agung kalawan kang endah-endah mangkana Mali Muhyiddin Abdul Qadir darbe bisa nonggang agak si Aisyah putreng si Abdullah maka kita lihatkan lagi nalikane imbang saling kebaru maka ini sejalan sangat jadi keterangan kepayaan jauh maka kaum samudaya samin doban kami iyawi tanimkan bina maka sekato ingkang samya kesadatang wesman ing Aisyah samyana daudan kabeh maka Aisyah kupuan jeneng ing latar dur sarwi ananapu ing kesma sasampuning nanapu Aisyah maka ngucap pangeran pa ingkang lawi adil satu neka
batuan siratan toyang risaksana tantalang ketiledakan ing jauh adrastan pindah kaya upamaning tirta saking jun undang mangkana wangkong lintang suka manadira sigra wangsul mantuking wes maneh